Sedia sembari menikmati teman-teman kita hadir berjuang Indonesia Agista Audio Profesional. Sampai sini ati kenal longso wong sing tak tresnani janji apa ora ini makuni kong semono kembang-kembang kami jerone dodo. Kepingin bonek iki boncen nasibku ikut nandang loro kaya mengkini ramo ati iki nyeling janji orang ngira jatuh amis wae.
mergo kepacut tresno ora ngira saiki citra aku nelongso mergo kepacut tresno ora ngira saiki citra. Ya, Citra sudah dihadirkan. Citra Ronde artinya adalah dicitrani oleh Ronde. Oke, matur thank you, terima Oke, kasih matur nuwun. Wiwi Aransa yang sudah berkenan untuk hadir